sinarengan, Mas. Ndang. Diciarne? Gak, sinarengan nih sampiro. Sinarengan. Oke, sesuai requestan dari Bu Erni dan juga keluarga besar, sinarengan akan dibawakan langsung oleh Niken Salindri dan juga Mayangkara, Niken Salindri, Pelangi Audio, Niken Salindri Family, Mas Charles dan juga Mbak Nisa. Lah, sumonggo. Kadaden tenang. Sampiro, Mas. Bah, gitu. Heeh. Matur suwun wis ngancani aku selama iki. Apa tadi? Kowe Iki rai tuh kulup. ya apa-apa gak enak. Poso aku mau. Gila nih. Ora apa-apa. Kowe mau kok gak dibelehnya apa, Mas? Sama-sama gibas kowe dibeleh. Wah. Matur suwun wis ngancani aku selama iki. Mas nadane Mas. Lekmu meringis baca. Wis iso saling nguat-nguatke. Mas nadane Mas. Sing salah suaramu. Hah? Salah suaramu. Aku ta. Matur nuwun. Wes keduren selama ini. Wis iso saling nguat-nguatke. Kudu wong liya sing rasana hubungan iki berlanjut. Tak mlakune ning jaga batar tanan Alah angine. saya dewasa ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah udan. Sinarengan. Sinarengan, oke. Yuk sinarengan bersama. Nanti tua. Yuk, amin. Nanti tua bebarengan. Bebarengan uripe hanya maut yang akan memisahkan. Amin. Ada yang sana. Kaya awak